ngono THR Pak Dalang niku sugih saestu lho tenan. Provokator tenan. Nah nggih, mosok sampean gur nyuwun tanda tangan tok. Sampeyan milih tanda tangan apa duit? Duit. Tanda tangan sik. Nah. Niki Mak. Niki. Sampean tanda iki rungono bir. Iya. Iki cah cilik sing ikhlas. Ya. Sampean tanda tangan karo duit milih ndi? Tanda tangan. Iya. Nah, tepuk tangan untuk anak kita iki. Ya ngono ki. Ora kaya sindene wajahe kaya kotak amal malan ya. Lho, lah duit kuwi penting. Sama nek ra duit ora iso tumbas ciki nggo. Aja nggugu omongane gurem cecek. Gunung cecek. Gurem iki kewan cilik ning gateli ora ngono. Tapi jenang ini yo mbok yo sing anu to Pak, mosok ada anak kecil kok gak dikasih apresiasi. Ojo cetel-cetel to Pak. Nyo 100. Susuk 80, ayo. Iki lagi buka dasar dijaluki. Lagi apa? Yo. Angung rom. Sinten? Awakmu. Angung romarang bendara. Nano. Yasu lesbia. Pijer ngincangake halis. Masuk berdua. Terus tresno sesidema. Bil. Luwe becik patena kang Atur uninga dumateng sedaya para lenggah, kadang-kadang pengrawit Madangkara menika rata-rata alumni ISI Surakarta sarjana seni.
Masa? Klebet ingkang ngasta demung nika